tangga Mas apa wis lali sliramu semono yen dolan karo aku pancen wis suwe ora tau ketemu wis mestine lali aku Mas mumpung saiki ketemu joget sini dong Bu Lurah, nggak apa-apa. Ayo, dong, ayo sini. nalika iku Ayo. Sepi rasane waktu biyen ucul dhewe nglamun terus eling kancane. Ajakan semono waktu dolan rame-rame aku yo merukun seneng atine. Iyo Mas gelang anteng ali-ali Asane tekan ketemu kangen iki Rasa satu durung butuh tani Kangen mari ayo Mas apa wis lali sliramu wis semono yen dolan karo aku pancen wis suwe ora tau ketemu wis mestine lali aku Mas mumpung saiki ketemu jogetan ketepangan karo hati jadi lomba kangenku kangenmu abali elek nalika iku ayo ayo goyang lagi sepi rasane waktu biyen lucu dhewe nganggur terus eling kancane jangan semono waktu dolan rame-rame aku yo berukun seneng goyang lagi ayo rasa sakimpi kurang butuh tangi rasa kangen wis bisa mari rasa sakimpi durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari Jan, koyo Mas Alpan iki seneng deh. Kok ditambahi ae ngono lho. Mas mulai wingi bokongku iki Lah sing iya. jarem lho
Ceturung jamu loh Mas. Iya, itu Iya. tadi lagu pertama buat Pertama Ibu buat Ibu Kades. Kades. Satu lagi ya Ibu. Spesial buat warga Wonokitri semuanya di sini dikasih lagu kesayangan karena warga Wonokitri kabeh iki sayang karo Iya. sari budaya. Oh boleh. Betul sekali. Karena sari budaya adalah milik kita bersama. Betul sekali. Pokoknya STTV ya. Loh, apa itu SCTV? Engko tak kirimi lewat WA. Satu untuk semua. Nah. Lain. Iku lak sampean ya, Mah. Enggak. Aku anu, Nduk. Pijin. Nah, spesial ya, Bu. Sini dong, Bu. Sini enggak apa-apa, goyang. Nah, suatu kehormatan Oh. loh kalau bundaku Betul tersayang sekali. ini naik di atas Heeh. panggung. Aku lo gak jauh duwe, Bu. Mek ira-irane kan munggah. Biasanya orang Wonokitri seperti itu loh ya. Betul sekali. Ah, Apa ya iku Pak? Engko tak satu dulu. iya. Masih Lagi bareng ini buat Trisno tersayang Budaya. buat bundaku. Ayo, Mama. Tersayang yang ada di sana. Spesial buat warga sini semuanya. Kang Mas kesayangan kaya ngene rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu Kang Mas sing tak tresnani di DM dhewe aku ora balesi opo sliramu wis lali janji suci ngendi kamu wingi Spesial buat yang masak ya. Ayo joget. Ayo, aku remes nek hatiku miris cerita rasane apa wis ono gantine kemongko aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang Iya, Nduk. Kang Mas jaga tresnaku kaya dene aku kang jaga tresnamu tak pasrahke mring pangeran yen mesti jodoh ora bakal kurang dalan Ayo, Mas. Sokok. Enak ya disokok. Yang beri. Ayo dong. Mas kesayangan kaya ngene aku kan rindu suwe ra krungu pawartamu bingung rasane dadak iki Ayo. Mas sing tak tresnani di DM dhewe aku ora balesi opo sliramu wis lali janji suci ngendi kamu wingi
terima kasih Terima ya Bu kasih Lurah. bundaku sayang. Bu Kades matur sembah nuwun nggih. Ya, engko tak sampekno rek nang pakai saji.